Lan jare Mbah Mun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan nang Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00, ora ono Jumatan. Nak bodho niku ilmiah sithik misale engko cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rodok pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Dadi kena bodho niku sing ilmiah. Lah ngono iku wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar samare kasus iku kata bar lho. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah sing kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno ya. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbah Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Sehingga menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda. Kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbah Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng tok level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniyah terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning di. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum ya, pakai analogi napa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anake 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapake ahli. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Dadi iku ya mergo iku ya korban napa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Dadi ya ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno niku napa? Mbah Hasyim. Biasa anut wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sita iku kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja. Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel agak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Terus kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Mbak Baru Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeki buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun
Wong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak wong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ora iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nak ra utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ra ngutangi. Nak ra iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat yo nganti saiki maksud misalnya. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro nggak misalnya utang 1.000 200.000 kan. Lagi lho contohnya ulil, saya kan jadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya jadi mantune Iskandar SK, jadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 1.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njok nukokno Keri, yo pantese njok nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidika 100 kene Jakarta utang 1.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kayak aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas A. Berhubung kanca aku bature kene swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fanaziratun ila maisara wa anta saddaqu. Mergo ya mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, dhuwit 1.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur. Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pangeran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae aku tak nyalon bupati. Mosok di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane bapak riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur kaya ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena di kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU.
Lan aku Kanjeng Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngrasa ngalim koyo aku. Iku ya ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Berhubung ngono berarti kue terkait Utsman karena kebetulan ngajimu Mbak Sayyidina Utsman. Ngaji Mbak Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak loro ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Engko nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok enggak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk ya sitok, bariku iktidal, bariku sujud ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali. Iku pengecualian. Masih itu tapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Wingi nanti makmum. Bareng ngono, waduh, takok iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Kok sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ono kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badhe ngebrokno. Masyaallah alhamdulillah. Dadi ya iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiai aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh, terkenal paling bodoh ning kampung, nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene melok repot. Lah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham nggih? Wis kira-kira ngono dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab, aku mau istilah tok. Mosok murid Nabi muk 7. Mosok rawine muk 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kiye mubah. Amit tenan nerangno kowe. Aku wis sering ngono takok. Ih maksude sapa? Wis ora bakat alim aja takok ruwet. Ngono koyo rai-rai ini nerangno wis kudu mubah. Nanti kiye kesel lho. Dong ya. Dong ya dadi kebetulan hadis ya podo. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqiatul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Iku waqiatul hal atau waqiatu ainin.
Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas, ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misalnya sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe mending ngene, hada Mu'ad, rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ana ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal balad. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Nah, saya kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya wis beras iku. Malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu balad. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah Mun, nak bodoni iku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan ning Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00, ora ono Jumatan. Nak badoni iku ilmiah sithik misale engko cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Dadi kena bodoni iku sing ilmiah. Lah ngono wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya menulis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar lho samare kasus iku kata bar lho. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah sing kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lah nek bodoni kok kaya apa utang bodoni iki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Terus omonge Husnudzon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat punya santri banyak. Enggak bakat punya santri. Banyak uang. Santri akeh lho, ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat. Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai sih. Kiai tenan, tapi dibully kanca-kancane. Paling rusak banyak. Jadi kiai ketemu konco itu rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudzon berdata itu rusak. Iya. Suudzone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jaba suudzon kan tanpa data. Nak suudzone konco iku suudzone konco iku suudzon berdata. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya dadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah.
Karena gak mungkin ketika Rasulullah mau Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mungkin. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman, paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami, setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati Hafiz. Ya, terus sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo analogi paling nopo paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lah bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya aja nut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong soleh kan dibakat nih Hamdani. Wong soleh ora itu. Iku walhasil iku kok ra enak maksudnya yaumu Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ra enak misalnya Arafah kok turu pokoke ra enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Pokoke normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih maos Quran. Ziarah arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil iku ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu ardullah cara Allah melihat Arafah mbek Indonesia wis padha wae mergo nadzurullah tidak terbatas. Wis. Terus ning atiku janggal. Apike ku bar zuhur kan yaum Arafah kan dimulai badhe zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafe berarti jam 4. Terus malaikate iku ngikuti ndi ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan iki cerita naluri kesolehan. Tak jajal baru zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku berontak. Yo ora wis gamane wong kowe wong Indonesia ya bar zuhur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10 lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00 jam piro? 09.00 ya? Nak dhuwur. Ora kacak 4 jam. Jam 4 jam 5 ya wah ya ruwet.